terutama ibu, nggih Bu. Bapake sing kerja, ibuke sing teng dalem salat duha kalian ndongake, ngoten nggih. Bojomu ben selamat ora katut lon. Sorry gak situ. Mantun salat duha, ya Allah, panjenengan jaga bojo kula, ya Allah, kula pasrah dhateng panjenengan, kula pasrahaken dhateng panjenengan, kula mugi-mugi nyambut damel barokah, pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, lan selamat saking pengridu, selamat saking kuda, bojomu aman. Ambek digodha karo wedok nakal, Mas, wis didemek-demeki bojomu, mbok dongakno teko omah nyetrum, langsung maca takbir, Allahu Akbar. Lontene melawai. Lah sampeyan sing lanang berangkat kerja nah sing wedok ning omah gedap brus. Pemane ngrasani wong jagongan karo tangga, titenono bojomu gampang ilang. Ngoten Bu nggih. Pantes panjenengan sing ndongakno yes melalui salat duha mangke didongakaken kersane nyambut damele barokah. Itu istri yang baik, bukan kok istri sing entek-enteki duwe wong lanang. Pak Camat, Pak Kapolsek, Bandang Ramil, Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, konco-konco santri, sahabat-sahabat Banser, para bapak, para ibu, para sederek sedaya jamaah, malam ini berkumpul dan bersatu ulama dan umarok. Niki pas banget. Mila panjenengan titeni para wali siyen nek bangun masjid niku mesti no sandinge alon-alon, terus sandinge ana pendopo kabupaten, sandinge kantor pengadilan, sandinge penjara. Niki wonten kaitane Masjid Agung seluruh Indonesia mesti manggone ten pinggire alun-alun, boten tebih saking pendopo kabupaten, terus boten tebih melih wonten kantor pengadilan, boten tebih melih wonten penjara. Ini maknanya apa? Masjid jangan jauh-jauh dari pendopo kabupaten, ulama jangan jauh-jauh dari umarok. Antawise ulama kalih umarok niki kedah sinkron, kedah sinergi. Ngerti apa ora ya jangan kudu sambung. Mula kula sering matur, kiai karo pejabat niku kudu sambung. Nek ana kiai tenggene kecamatan Ngronggot mriki kok nganti melarat, sing dosa Pak Camat. Tapi lek nganti ana camat kok nakal, sing dosa kiyaine. Yen kiai kalih ulama niki sambung, mangke sing dadi kados cita-citane wong Jawa. Tata, titi, tentrem, kertosana. Kuwi lambe njaluk dijahit. Mas, volumenya nggak usah digedehkan Mas, eko dikurangi Mas, yang penting cetak. Semboyane wong Jawa niku tata, titi, tentrem, kerta, ngeyel, kertosana. Sampeyan ki Jawa apa Gibas? Tata, titi, tentrem, kerta, raharja. Tata niki pemerintahan.
Pemerintahan kudu toto. Lek pemerintahan ora toto, meskipun agama ditegakkan setegak-tegaknya, boten melampah. Orang disuruh berakhlakul karimah, tapi sementara kemaksiatan dalam pemerintahan itu mewabah. Kemaksiatan dalam pemerintahan itu tidak bisa dikendalikan. Yang mana mungkin masyarakat bisa berakhlakul karimah. Maka atas perjuangan Gus Ipul, begenggek niku bahasa Inggrisnya the lonte. Jawa Timur is tutup kabeh karek guyangan iki. Tutup. Yen pemerintahan boten toto, agama ditegakkan seperti apapun nggak bisa jalan. Wong dikongkon zakat, tapi pemerintahannya orang genah, boten saged melampah. Mula pemerintahan kudu toto. Aparat hukum lengkap selengkap-lengkapnya. Tapi kalau yang pegang ini orang-orang yang jahiliyah, boten gadai iman sing kuat, boten gadai akhlak sing sae, akibatnya hukum nggak akan bisa jalan dan tidak ada fungsinya. Saya sering sampaikan, hukum dibuat bukan untuk ditaati tapi untuk dilanggar. Kayak sing sering didhawuhna kali Gus Ipul, ana arek lanang nom-noman numpak sepeda motor gak nggawe helm, ditegur karo koncoe, "Mas, sepeda motoran kok gak nggawe helm?" "Lho, iki nganjuk, Bro. Nganjuk iki gak usum helm." Sehingga nanti rambu-rambu pun dilanggar. Lampu hijau jalan, lampu kuning ngebut, lampu merah terobos, cah nganjuk. Lampu hijau jalan, lampu kuning ngebut, lampu merah terobos. Bareng lampu merah diterobos, diuber karo polisi, kecekel, ditakoni. Nggak tahu ya kalau lampu merah? Tahu, Pak. Lah kok diterobos? Saya nggak tahu kalau ada Bapak. Tidak ada kesadaran hukum. Mula pemerintah kudu toto. Yang kedua, titi. Ini bagian agama. Ulama dalam mengelola agama kudu titi. Nek pemerintahane toto, ulama titi, baru kemudian mak pecutut. Apa mak pecutut ini? Mak bedunduk. Masyarakatnya tentrem. Kalau masyarakatnya sudah tentrem, dadine kerto raharjo, kok terus dadi melih gemah ripah loh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila saking menika para jamaah ingkang dipun mulyakaken, pertama yang harus diperkuat adalah iman. Wong sing paling cerdas niku wong sing iman. Karena orang beriman itu mampu mengolah hidupnya di dunia yang hanya sesaat dan sekejap untuk hidup di akhirat yang panjang dan selamanya. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itulah untuk hidup. Mesti bingung. Tak baleni meleh. Habis jamaahnya belum pada konsentrasi penuh. Yang laki-laki masih banyak yang berintak-intik. Apalagi ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terpesona memandang saya. Jadi makasih. Orang beriman itu mampu mengolah hidupnya di dunia yang hanya sekejap dan sesaat untuk
hidupnya di akhirat yang panjang dan selamanya. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Karenanya jangan takut mati, jangan lupakan mati, tapi juga jangan cari mati. Ayo nyaut, ngapain mati ayo kok. Jangan takut. Setakut apapun kalau sudah saatnya tiba ya pasti. Lah nek ra usah wedi ana wong urip kok wedi mati tunggale wong mangan wedi ngising. Jangan takut. Kurang semangat. Jangan takut. Jangan lupakan. Jangan cari, tapi rindukan kematian. Kok lo bedane apa? Ini tak genakno. Jangan takut mati. Gak oleh wedi mati. Wong tiwas-wedine wis wayahe tetep mati karena kematian itu pasti. Jangan lupakan mati. Wong iku nek nglalekno mati gak iso dadi wong apik. Tapi juga jangan cari mati, dosa besar. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Rindukan kematian. Karena kematian itu merupakan pintu gerbang perjumpaan dengan Allah sang kekasih sejati. Oleh karena itu para jamaah, sambutlah kematianmu dengan berbekal takwa. Ini masih ada kesempatan sebelum nanti dirimu dibungkus kain kafan. Itu satu peringatan yang sangat berharga. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo diangen-angen, satu, kafan itu tidak bersaku. Kafan niku ora ana sae. Iku lek cara mriki gawe kafan niku digawe saking terentel. Artinya tidak ada serupiah pun yang bisa dimasukkan ke kafan untuk dibawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bukan tanpa maksud. Kenapa kafan itu halus? Bahasa Inggrisnya the beludus. Ora ana sae. Niku maknane mboten wonten dhuwit sing kenek dilebokno sak terus digawe sangu madhep Gusti Allah. Artinya ketika tubuh ini sudah dibungkus kain kafan, yang dinilai Allah bukan berapa banyak kekayaanmu, sak piro akeh duitmu, berapa jumlah hartamu, setinggi apa pangkat jabatan dan kedudukanmu, bukan itu yang dinilai Allah. Tapi yang dinilai Allah adalah kau gunakan untuk apa hartamu, manfaat apa yang bisa kau dapat dengan harta pemberianku itu. Terus kafan itu juga tidak warna-warni Bu, tapi polos. Napa cara mriki kafan nggih buntel mayit niku lorek-lorek kaya zebra. Yang dipandang Allah ketika tubuhmu sudah terbujur kaku terbungkus kain kafan, itu bukan seberapa indah kain yang membungkus tubuhmu, seberapa mahal kain yang membalut tubuhmu, ndak. Tapi yang nampak dalam pandangan Allah hanyalah warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Warnane amalmu kuwi apa wae, warnane ibadahmu kuwi apa wae. Maka kafan itu enggak bisa difashionkan. Kafan juga tidak memiliki tutorial, enggak butuh kreativitas ketika digunakan. Allah mboten kok ningali wah kafane wong iki keren, kafane wong iki kekinian modern. Ndak. Ingat, yang membungkus tubuhmu bukan karya desainer ternama, tapi hanyalah kain karya Pak Mudin. Jahitan tangan ditalani pocong set. Betul? Di dalam kafan itu Bu, gak bisa ditempelkan titel, gelar apapun, gak payu ditempel nang kono.
mau anggota MPR, anggota DPR, mau gubernur, mau bupati, gak payu tempel nono kafan. Ustadz kiai gak payu tempel nono kafan. Apa maneh trimo camat? Malaikat mungkar nakir, malaikat Israel, ora kenal titel, ora kenal jabatan. Saya jelek-jelek ini juga sarjana, sarungan saja kemana-mana. Wong kula niku mlebu mall gede mawon nggih sarungan kok. Pernah kula ten mall niku nganggo sarung, nggih sarungan ngeten iki. Lah pelayane mall iku kan seksi-seksi, nggih pakaiane iku melefet-melefet, ngafret-ngafret nang mulus. Lho kok kiai nek rono ku ya ndelok. Ya iya. Wong gusipule yang ngono. Aku ya tiru loh. Saya mencoba untuk menegur, bertanya dengan tujuan mengingatkan. Mbak, maaf mbak ya, mbak pakaiannya kayak gitu dilihat banyak orang apa nggak malu? Yang nggak jawab malah balik bertanya, maaf pak ya, bapak kemel sarungan ini katoan apa enggak? Oh ya rone aku. Wis gak iso ditempelno titel opo, gak iso ditempelno. Kafan itu putih. Harapannya ketika kita menghadap Allah, kita sudah dalam keadaan putih, bersih dari segala noda dan dosa. Bukan berarti kita nggak punya dosa, tapi dosa-dosa kita sudah bersih di ngapura dening Gusti. Sekarang Bapak Ibu permasalahannya, antara kafan dengan kapan itu cuma beda satu huruf. Ketika huruf F dari kafan itu diganti P, maka akan terbaca kapan. Oleh karena itu kain kafan bisa dibeli mulai sekarang dan tuku iso diukur, iso mbok jajal nang jajal-jajalan. Pertanyaannya, kafan itu diresmikan penggunaannya untukmu kapan? Oleh karena itu Bapak Ibu, berbekal takwa ditambah menjalankan sunnah-sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sepanjang hidupnya. Kula oncekno kedhik sunnah-sunnah sing boten nate ditinggal dening Kanjeng Nabi sepanjang hidupnya. Ini menunjukkan bahwa niku nilai keutamaannya sungguh sangat luar biasa. Niki diterangne napa kula nderek Gusipul pindah? Diterangne nggih? Nggih sabar. Kula nggih mboten dangu-dangu kok. Lho, kula soalnya ngetutno Gusipul. Urusan gubernur barang yo ngetutno Gusipul. Sampeyan nderek kula napa mboten? Selamat. Wedok-wedok iki lho awas macam-macam tak antem iki. Derek Gusipul nggih. Manut Gusipul nggih. Awas sampean. Ngundang aku ora ngira tak tekani. Menemo kowe. Tugasmu ngene iki pengalian. Ben nyapa dikon ngeplaki rebana ben ora ngeplaki pakmu. Amang yo ben kok. Sunnah-sunnah harian yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Setiap hari kehidupan Rasulullah nggih ngeten iki mboten nate ditinggalno. Yen kula panjenengan saged nyonto, saged neladani, saged niru, insyaallah barokah uripe, selamat lan mulya donya akhirate. Satu. Woi. Tahajud. Usahakan tahajud, karena kemuliaan seorang mukmin itu ukurannya adalah dari nilai tahajudnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda.
insyaallah sing rawuh ten mriki wis kulino tangi dalu nggih nyapa nggonane gak nguyuh ya nguyuhi sing nom-nom ya tangi dalu qiyamul lail duduk khusyuk tawaduk ngarepe TV Real Madrid versus Barcelona El Clasico dikulinakan sholat malam walau rakaat ini. Salah satu ciri orang solih itu tidak pernah meninggalkan qiyamul lail, sholat tahajud. Kalau tahajud saja dikerjakan apalagi sholat fardu. Kan saat ini kata sing kendel-kendel sholat fardu sehari 5 kali dijadikan 5 hari sekali. Rausang guyu kelakuan guyu ngono kuwi. Jadi usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i awlosan lillahi ta'ala. Wayai subuh maraton, wayai duhur nyang salon, wayai asar badminton, wayai maghrib sinetron, wayai isya dolanan handphone. Nah, no kuburan kena smackdown. Tahajud 1, 2 baca Quran sebelum terbit matahari. Rasulullah niku setiap pagi sebelum terbit matahari selalu membaca Al-Qur'an. Maka para jamaah, bapak-bapak, mas-mas, usahakan sebelum memandang dunia ini matamu memandang. Siapa ngomong matamu diri? Enggak dulu. Matamu juga sebelum memandang dunia ini matamu pakai untuk memandang Al-Quran. Yuk matamu barang sini orang. Yuk mataku barang. Jadi dan Ramel kapal saya gak oleh tersinggung loh. Memang bahasa Indonesianya matamu ya matamu. Tersinggung tak mutasi ya mbak aku. Mengkono si AKP, ajun komisaris polisi. Aku AKBP, aku kiai bolone polisi. Yo, sak dhuwure. Lah aku piye ora iso maca Quran lho. Ora tak kongkon maca, tak kon delok. Lho Quran itu jangankan kok membaca, mendelok saja, mementelengi itu sudah dapat pahala berkah, sehingga mata kita terbuka. Yang pertama dilihat adalah Al-Quran, yang pertama dipandang adalah Al-Quran sebelum memandang terangnya dunia ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko dadi uripe sampean padang, no alam barzah ya padang, no akhirat ya padang. Engko disambung burine. Yang ketiga, ya, jangan tinggalkan masjid, terutama di waktu subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah niku seumur hidupnya mboten nate ninggal sholat jamaah dan di masjid. Halo. Jangan tinggalkan masjid terutama di waktu subuh. Sebelum kakimu melangkah kemana-mana, langkahkan dulu kakimu ke masjid, karena masjid itu adalah pusat keberkahan. Melangkah ke masjid bukan karena panggilan muadzin, tapi karena panggilan Gusti Allah. Ibu bapak, kenapa subuh niki kok jadi prioritas? Soalnya barometer keimanan seseorang itu bisa diukur dari sholat isya dan sholat subuhnya. Kalau penjenengan niki mukmin sejati apa mukmin campur munafik, niku ukurannya ditingali nek dijak nglakoni sholat isya karo sholat subuh. Nek dijak nglakoni sholat isya karo sholat subuh kok rikat, giat, semangat, langkung-langkung gelem jamaah, insyaallah itu tandane kula panjenengan mukmin sejati. Alhamdulillah.
Tapi nek dijak nglakoni salat isya karo subuh kok aras-arasen, wegah, males, ngende-ngende, diundur-undur, ditunda-tunda, engko wae engko sik, niku berarti ya rada mukmin, ya rada kurang semangat, ya rada mukmin, ya rada apa maneh nek ora gelem nglakoni salat isya karo subuh, wis ora ana radoke, kuwi terang wong Tiyang mriki jujur, kathah pundi nek dijak salat jamaah isya karo subuh sing sregep karo sing aras-arasen berarti kathah pundi sing mukmin karo sing munafik? Para munafik sedaya. Kula nggih mboten ngece, mboten ngenyek, tapi saya berani memastikan nonggone desa Mojo Kendil kene, delok masjid yo wayah isya karo subuh, yakin akeh cagake timbang wonge. Kok ngerti teko praene. Wong nek ahli salat jamaah isya karo subuh niku wajahe mencorong. Tapi nek ra tau jamaah isya karo subuh wajahe mencureng. Ya kaya wajahmu kuwi. Apa ya kira-kira salah konsepe apa pripun? Nggih, kula ten pundi-pundi nyampekno azan subuh itu ada kalimat khusus yang berbeda dengan azan-azan lain. Kalimatnya napa? As-sholatu khairum minan naum. Artine salat kuwi luwih apik tinimbang kaya pinter-pinter ya wong ya. Nah, mestine lek azan kados ten Mekah ten Madinah nika salate pendek-pendek mawon. Salate sing panjang, naume pendek-pendek mawon. Mampirengke to lek ten TV niku azan ke Mekah Madinah nek wayah as-sholatu khairum minan naum, salate dawa, naume ndek. Nek diartekke lak ngene to. Salat kuwi luwih apik timbang turu. Dadi salate dawa turune ndek. Salate suwe turune sedelok, salate akeh turune saithik. Lah wong Mojo Kendil ora ngono. Dapak sing azan cah nom-nom ngene iki wong sing azan wis mambu kuburan. Salate ndek naume sing dawane ra karuan. As-shalatu khairum minan naum. Sak waktu ae mlebu sithik. Ya salate sithik turune akeh to. Salate sedelok turune suwe. Wong kuwi lek diartekno salat kuwi luwih apik timbang turu. Mula aja kaget sing krungu padha kelon meneh. Baleni nomor 1 salat. Lho lali wis nomor 1 tahajud, nomor 2 maca Quran sebelum terbit matahari, nomor 3 jangan tinggalkan masjid terutama di waktu subuh, nomor 4 jaga sholat duha. Rasulullah niku sepanjang hidupnya nggak pernah meninggalkan sholat duha, karena di dalam sholat duha itu terdapat rahmat, barokah dan ridhane Gusti. Nah terus jarene wong-wong sholat duha kunci pembuka rezeki. Ini jarene wong-wong. Ku ya ora patek cetha. Kowe nek tak kandhani ngono, iki kunci pembuka rezeki terus sampean ora gelem nyambut gawe kok. Pengen tok duit ya sholat duha ya Allah Akbar. Entul jadi dulu-dulu gendut. Angin entul jadi dulu-dulu gendut nyandak tasbih. Sumiati. Sulas. Lah lek dikandani salat duha kunci pembuka rezeki terus ora gelem nyambut gawe. Wau Gusti itu lampun dawuh kok. Rasulullah itu mengajarkan yang rasional, mengajarkan yang realistis,
sampai bocah nom-nom arep nikah diweling karo Kanjeng Nabi, ya ma'asyaras syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwad. Pemuda-pemuda, kowe nek wis mampu biaya nikah karo biaya hidup berumah tangga rabi yo, nek urung mampu cepetno lawang. Kanjeng Nabi ku mengajarkan yang rasional, ojo kok modal cinta wae. Pokoknya asal bersamamu aku rela, walaupun 3 hari gak makan, bongkok. Kanjeng Nabi manis tato amin kumulbah mengajarkan yang rasional, karena Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu ya Nabi, Rasul, pendakwah, mensyiarkan dan mensosialisasikan Islam. Rasulullah dia bakul pedagang yang sukses. Sampai Sayyidah Khadijah terpesona dan jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Mergo satu, Kanjeng Nabi akhlaknya mulya, gak tahu goro, gak tahu salah, bagus dohir batine. Terus lek dagang sukses. Sampeyan aja salah lho, Kanjeng Nabi sik nom terus gelem nikah karo Sayyidah Khadijah. Wis tuwa soalé sing dirabi kuwi rondo sugih. Jangan salah, Rasulullah memang nikah sama Sayyidah Khadijah umurnya 20 tahun. Sayyidah Khadijah 40 tahun wis rondo ben pindho. Kok ya Allah ya Allah. Tapi walaupun janda 2 kali umur 40 tahun, Sayyidah Khadijah itu kondisinya sweet 17. Ngalah-ngalai perawan ting-ting umur 17 tahun, beda karo 40 tahun ibu-ibu kene. Guyu wis medeni wong. Wong Kanjeng Nabi niku yo kaya raya. Rasulullah tuh kaya raya. Umur 25 tahun nikah sama Sayyidah Khadijah. Niku pas bisnisnya sukses-suksesnya. Mas kawine 200 ekor onta merah. Onta paling saya niku onta merah. 1 ekor sekarang harganya 40 juta. Nah kalau kali 200 berarti akeh juta. Kesuwen lek ngitungnya. 200 ping 40 juta pinten macam-macam. Akeh juta. 8 miliar ya. Iya. Mas kawin nang 8 miliar. Ora kaya wong kene nikah mas kawine 50.000 sak legrete. Rasulullah itu juga jenderal. Kanjeng Nabi ku mimpin perang, berada di garis terdepan ping 17. 27 kali peperangan mimpin dan berada di garis terdepan. Jenderal. Lah iki takoni sing dadi Kapolsek dan Ramil itu tahu perang ping pira? Dikirim no ambune balik mulih. Ngono dadi kapten lha iki. Meneng wae tak antemi pisan. Iki urusanku karo bose kae kok. Bahkan Kanjeng Nabi iki figur sing komplit. Salat duha. Kanjeng Nabi lek salat duha sing sering 8 rakaat, kadang 12 rakaat. Lek sampean kabotan ya 4 rakaat. Kabotan banget 2 rakaat. Terutama ibu, nggih Bu. Bapake sing kerja, ibuke sing ten dalem salat duha kalian ndongake. Ngoten nggih? Bojomu ben selamat ora katut lon. Sorry gak situ. Mantun salat duha ya Allah. Panjenengan jogo bojo kula ya Allah, kula pasrah dhateng panjenengan, kula pasrahaken dhateng panjenengan, kula mugi-mugi nyambut damel barokah, pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, lan slamet saking pengridu, slamet saking kuda, bojomu aman. Ambek diguda karo wedok nakal, Mas. Wis didemek-demeki bojomu, mbok dongakno teko omah nyetrum, langsung maca takbir, Allahu Akbar. Lontene mlawai. Sampeyan sing lanang berangkat kerja nek sing wedok ning omah gedap brus. Pemane ngrasani wong jagongan karo tangga, titenono bojomu gampang ilang. Ngoten Bu nggih. Pantes panjenengan sing ndongakno, yes melalui salat duha mangke didongakaken kersane nyambut damele barokah. Itu istri yang baik, bukan kok istri sing entek-enteki duwe wong lanang. Ya wong itu saiki wis pinu to Bu. Ora trimo penak, pinu.
Beda karo wong wedok zaman biyen. Wong wedok saiki pinu. Dadi wong wedok zaman biyen masak wadang nganggo kayu. Nggih napa nggih? Mantang leke mbae sing sepuh-sepuh niku. Biyen masak sego ya adang nganggo kayu. Iya nek kayune garing penak. Bobrok. Kadang kayune teles ngono. Disumete ora murup-murup. Didiamoni. Ora murup nek mulek. Keluke ngono kuwi. Disiram lenga gas sumet ora murup tambah mulek awake sangit kabeh. Siram lenga gas sumet meneh mulek meneh gregeten terus diuyui. Niku biyen. Lah saniki pinu wong wedok pengen masak sego gampang ana magicom. Arek ngecopno clek mbok tinggal ngondi nek wis wayah mateng ya mateng. Sekakelen jeglek. Gawe sayur jangan kuwi lho. Biyen ora karuan leren golek rambanan. Engko bumbune iki ya Allah weh mulek. Mulai muti lombok urung sing brambang, urung sing tomat macem-macem nang lomboke garing brambange alat ngono. Lek mulek diulek glender rono, glender nang keleke netesno layak. Ulek pisan. Oh, bareng wis cemplungke diutek sret. Dereng lawuhe niku. Saniki gampang sampean nggawa duit budal nang warung. Siap bukan cuma siap saji tapi siap emplok. Banyu mateng biyen godhog, saiki isi ulang. Ngono galon. Nggih mboten? Nggih. Umbah-umbah biyen nek ngoncek gitu. Piok. Kadang nganggo sikil, katoke bojomu sing ngetimal. Pola era karuan. Saiki mesin cuci, apa maneh modern, laundry. Kurang enak piye uripmu? Hoi. Bareng terus isuk nek wis maca ayu, gawe lipstik, wedakane rangkep apa. Tambah blush on, eyeshadow, maskara. Pakai kacamata hitam numpak sepeda motor ngeterno anaknya sekolah TK. Nyangklok tas karo nggawa dompet ciriin mlakune pijen. Pak sepeda motor weng tekan sekolahan, anak diulang gurune ibu dolanan HP. Inboxan, Facebookan, Instagram, WA, sampai selfie. Soalnya HP ini canggih diselehno terus keduduan. Upload ngapunten. Woi. Kayane bojomu lho piro? Duwe trimo mbok entekno nggo tuku paketan. Bojomu mergawe ngantek bungkuk. Budal teko omahe pitik urung nelek. Lek mergawe ngantek gegere meling-meling kaya plastik kresek nek lenga kletik. Kowe kok mentolo. Biyen wedak ya cukup Viva, Marina. Pengen meling-meling ya Kelly. Biyen saiki nyam salon, krim malam, krim siang, krim sore, krim beduk. Keramas biyen ya merang, saiki ya krim bak. Untuk biyen bogang gak dijarno wayahe bogang. Saiki wong wedok-wedok untu tak geri kawat. Sing arep nyolong untumu sing merongos ya sapa?
setengah jam. Yo, bersedekah setiap hari. One day 1000. Ya lali aku nek ngaji nang desa ya. Ibu bapak usahakan sedekah setiap hari walaupun satu hari 1000. Apalagi satu hari 10.000. Luwih sae melih satu hari 100.000. Iki kiai ngajak bangkrut, ngajak sugih. Karena wong sing ahli sedekah niku disenengi Gusti Allah. Wong sing ahli sedekah niku dikancani malaikat, didongakno malaikat. Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikan kepada orang yang menginfakkan hartanya ganti yang lebih baik dan lebih banyak. Maka orang berinfak itu dijamin lebih banyak. Halo, kok rapatnya nyaut toh? Yang menginfakkan hartanya di jalan Allah mesti munda akeh. Iso munda akeh jumlahe, iso munda akeh barokahe, iso munda akeh kualitase. Pasti semakin bertambah dan bertambah, kata Rasulullah. Mana qasamalin min sadaqatin bal yazdad nggak akan berkurang. Harta yang diinfakkan di jalan Allah pasti bertambah. Maka bisa jadi bertambah jumlahnya, bisa jadi bertambah berkahnya, bisa jadi bertambah kualitasnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek dijak bahas masalah infak sedekah niku modele mbok wong rampung panen duit-duit tokek, rampung panen dadi payu larang duit tokek, sore-sore lungguh no teras omah ana panitia pembangunan masjid nggawa map setok ado apa isine nek njaluk bantuan ngono Gus mbaten tarian meneh lagek bertarian meneh akhirnya mlebu omah lawange tutup jebret. Sing guyu tahu katanya. Panitiane menggok tenan, akhirnya ngadeg ngarepe lawang salam. Assalamualaikum. Gak dijawab, mulai jawab lakonangan nek ngomong. Salam maneh panitiane. Assalamualaikum. Ya ora jawab, tapi nginceng. Sampai ping 3 lho panitiane nek salam. Gak direken. Assalamualaikum. Akhirnya ya piye wong ora direken padahal wong omah. Ora gelem jawab. Krungu padahal ora jawab, malah mbidek. Kabeh tak yo wis. Jantungan ora usah budal pengajian. Halo. Nek ora ngono ngapusi wong anake dipesen, ketok eneng panitia pembangunan masjid nggawa map iki anake dipesen. Le, Pak kayengko nek rene teko ibu kandhani buke rene. Ibuke mlebu malah kok panitiane ning nggo tenan to anak ditekoki. Dik, ibu enek, Dik. Ya enek, tapi mang pesen kon ngomong rene. Pancen cah cilik. Lu kok begitu toh? Padahal coba dipikir, apa yang dibawa oleh panitia pembangunan masjid tadi? Maaf, ya. Isinya apa? Sumbangan. Iya. Tapi bukankah sesungguhnya itu adalah tiket surga? Panitia itu mengedarkan tiket surga dan mengantarkan langsung ke rumahmu. Kamu dipilih. Tapi kenapa kamu kok malah mendelik? Delik ini bahasa Indonesia. Ya mendelik. Sakarepku. Rasa protes ini wis tak pikir. Ngomongi yang nonton sing diomongi, ningali sing diomongi, audiennya siapa? Kalau yang diomongi kalangan akademis ya kita pakai bahasa intelek. Itu kalau kalangan akademis, ya kalau kalangan jemburis, ya wis bahasanya ini yang penting paham kok. Lo dibawakan tiket surga langsung diantar ke rumahmu, lo kamu kok malah
Lho tiru toh. Malah mendelik. Coba dipikir lagi, siapa yang mengenggokkan panitia tadi ke rumahmu? Meneng wae ora usah protes. Gusti Allah itu yang menggerakkan panitia untuk jalan ke rumahmu, belok ke rumahmu, terus bagi-bagi tiket surga. Tapi kenapa kamu kok malah aneh kok? Mau dikirimi tiket swarga malah ndelik. Iki waras ora ya wong kene iki? Apa? Kiai ini sing ora waras? Makasih. Wes. Terus nggih. Iya. Berikutnya yang ke tahajud, Quran, masjid, duha, sedekah. 6 ya? Tahajud, Quran, masjid, duha, sedekah. Yo ngono. Jaga wudhu, upayakan gadah wudhu. Batal wudhu. Orang yang punya wudhu itu kan merasa seolah-olah selalu dalam keadaan sholat. Yang lek kagungan wudhu niku rak rumangsa kados nglakoni sholat mawon terus dikancani malaikat, didoakan oleh malaikat dengan 2 doa. 1, ya Allah ampuni dosa-dosanya. Jadi wong nek duwe wudu niku dosane di ngapura Gusti, soalnya didongani malaikat. Yang kedua, ya Allah rahmati dia, panjenengan welasi tiyang niki, panjenengan paringi rahmat kawelasan tiyang niki, dirahmati disayangi dening Gusti Allah. Nah, Jenderal Sudirman ini begitu hebat, begitu sakti. Beberapa kali mau ditangkap sama Belanda ini lolos terus. Itu salah satu jimatnya Jenderal Sudirman itu beliau melanggengkan wudhu. Setiap batal wudhu itu bisa dilihat dari ketika napak tilas perjalanan Jenderal Sudirman itu di setiap tempat yang biasa dijadikan persinggahan istirahat itu ada tempat wudhu, wadah air yang terbuat dari tanah, bahasa Inggrisnya the padasan. Gentong yang biasa nggih wudhu kali Jenderal Sudirman. Nah ini mesti penerusnya kapten ke anak buah ya gitu selalu jaga wudhu. Ngono harusnya itu. Terus Jenderal Sudirman itu selalu sholat di awal waktu. Pokoknya begitu masuk waktu sholat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pasukannya tidak leren, ayo sholat saya jamaah saya. Sampai di dalam perang pun itu sebagian perang, sebagian jamaah. Mulane ana istilah sholatul khauf, sholat dalam keadaan takut, sholat dalam peperangan. Dipraktekno karo Jenderal Sudirman. Nggo komandan. Wes. Yang hijau ya. Modelmu. Yang ketujuh, istighfar setiap saat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, dengan beristighfar dosa-dosa kita akan terampuni. Dengan beristighfar masalah-masalah yang kita hadapi akan dapat solusi. Sepiro akeh dosamu yang purun istighfar nyuwun ngapura dateng Gusti Allah bersih sedaya. Oi. Masalahmu sepiro akeh yen purun ngatah-ngatahaken istighfar pikantuk solusi, pikantuk jalan keluar.
Nggih. Oh, sampean nek gelem nglakoni iki sehat zahir batine. Nah, ngomong-ngomong soal kesehatan aja lali jamu tetes M King, rajanya jamu tetes herbal orang Indonesia. Menengah wae. Itu yang kudu disebut wong sponsor. Kowe ora usah kathek mikirke untuk piro, ora usah mikir. Sementing iki ngelingke panjenengan, hati-hati dengan obat atau jamu-jamu yang mengandung bahan kimia, kudu hati-hati. Lah nek M King iki herbal, ramuane nek ngono-ngono kuwi mek godhong kelor, kudu, bunga rosella, temulawak diolah herbal aman Bu, ora ono bahan kimiane nek dikonsumsi. Ngoten nggih? Nggih. Sing kathah lek istighfar. Wonten tamu ten gene Mbah Yai Khalil Bangkalan. Niku matur, "Yai, bojo kula ruwewel nuwakal Yai, pripun supados bojo kula niku nurut waras pesene sing kathah istighfar. Sing akeh lek istighfar kok bojomu nurut. Yai kula niki dagang tapi kok macet Yai, mboten saged lancar dagangan kula, nyuwun ijazahe. Sing akeh lek istighfar lancar dagangnya. Yai kula niki gadah utang tapi dereng saged nglunasi. Sing akeh istighfarmu, engko iso lunas utangmu. Yai anak kula nakal, sing akeh lek istighfar. Itu semua masalah dapat solusi dengan memperbanyak istighfar. Lane ayo bro, istighfar. Astagfirullah versi kelangan. Aku tak ngombe lendi ngombene. Panitia ya kebacot. Rumangsane wong ngomong itu tenggorokan ora garing ngono kok. Zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amalan. Tabuhane kaya becak bane gembos. Iman niki amanat saking Gusti Allah. Wadul bakso mider. Kowe nek baksomu enak ora perlu mbok iderno wis laris. Ya sing rapatan di dhuwit tuku baksone wong kuwi. Jelas murahe. Ayo ngomong ana. Iman ini sudah diamanatkan oleh Allah. Bu, malah dong ngingeti bakul bakso. Iman niku sampun diamanahaken dening Gusti Allah dhateng kula panjenengan sejak kula panjenengan ten alam rahim. Waktu masih berupa janin umur 120 hari. Niku berarti pinten sasi? 4 bulan. Jadi janin tenggene kandungan umur 4 bulan niku diparingi roh dening Gusti Allah, ditiupkan roh, kemudian setelah diparingi roh dening Gusti Allah wis urip, Allah mengadakan perjanjian ketuhanan. Niki digambaraken ten Al-Qur'an. Gusti Allah dawuh, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini adalah Tuhanmu? Waktu itu kula panjenengan jawab, qalu bala syahidna, benar ya Allah, engkau adalah Tuhanku dan aku bersaksi.
Kula panjenengan wekdal tasih rupa janin umur 4 wulan diparingi ruh ten alam rahim, sampun berikrar mengadakan perjanjian ketuhanan kali Gusti Allah. Kata syahidna niki dening para ulama ahli tafsir diartikan sebagai syahadat untuk yang pertama kali. Jadi semua janin waktu berada di alam rahim umur 4 bulan itu sudah melakukan syahadat yang pertama kali, syahadat tauhid, mengakui bahwa Allah itu adalah Tuhan. La ilaha illallah. Sedaya dadi janin sing sampun diparingi roh ten alam rahim niku mboten peduli sing ngandhut niku sinten. Yang mengandung itu apakah perempuan yang beriman atau perempuan yang syirik, nggak peduli apa dia mukminah, apa dia kafirah, apa dia fasiqah, ateis, nggak peduli. Sopo wae mboke. Kalau orang sini siapapun mamanya. Janin umur 4 wulan ten alam rahim niku sampun bersyahadat untuk yang pertama kali. Islam gak peduli sing ngandhut niki perempuan kafir, janin di alam rahim itu Islam. Mila Kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah, semua bayi itu terlahir dalam keadaan fitrah Islam. Lah kok sing ngerusak fitrah Islame bayi iki sapa? Wong tuane fa innama abawahu yuhawwidani. Bayi sing asale fitrah Islam iki iso diarahno Yahudi karo wong tuane. Berarti sing ngerusak fitrahe wong tuane. Au yunasiranihi utawa didadekke Nasrani karo wong tuane. Au yumajjisanihi utawa dadekke majusi karo wong tuane. Lek diteruske au yucopetanihi dadekke copet. Au yumallinganihi au yubajjinganihi. Berarti yang merusak fitrahnya manusia, fitratul Islam wal iman, itu bisa rusak. Satu, karena dirusak oleh orang tuanya. Dua, karena pendidikan. Tiga, karena lingkungan. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti Bu, kita di alam rahim sudah melakukan perjanjian Islam iman dengan Allah, lahir dalam keadaan fitrah Islam iman, urip niki kudu ngelakoni fitrah Islam iman, sehingga nanti saat mati kita membawa Islam iman, ditemani oleh Islam dan iman. Amin Allahumma. Jangan sampai iman dan Islam sudah hilang sebelum kita menghadap Allah. Kula baleni ojo sampai Islam iman ki wis ilang sadurunge kula panjenengan ngadhep sowan ngersanipun Gusti Allah. Mula leh wanti-wanti Allah ten Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ojo mati-mati sik yen ora mati dalam keadaan Islam. Lah kalau kita sudah kehilangan Islam dan iman, nanti yang menemani kita siapa? Sehingga ada pesan khusus dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadikan sholat malam sebagai permadani di saat engkau berada di tanah liat. Jadikan amal-amal solihmu sebagai sahabatmu di saat engkau dalam kesendirian. Dan jadikan sedekah serta bacaan Qur'anmu sebagai lampu penerang di saat engkau berada dalam kegelapan alam kubur. Tak baleni kita melongo-melongo do nyawang rayu. Jadikan sholat malammu sebagai permadani di saat engkau berada di tanah liat. Jadi nalikane dikubur hanya jasad kita, tubuh kita yang berada di tanah liat. Hakikatnya kita berada di atas permadani indah, tembus
saking taman swarga. Alhamdulillah. Jadi alam kubur bukan alam siksaan, tapi alam untuk memenuhi kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Niku sing ahli sholat dalu, ahli tahajud. Berikutnya, jadikan amal-amal solehmu sebagai sahabat di saat engkau dalam kesendirian. Bejing ten kuburan boten piyambekan, ora dhewean ora ijenan, tapi wonten kancane. Sinten sing ngancani amal-amal soleh kula panjenengan kalih Gusti Allah pun dadosaken malaikat. Itu yang akan menemani dan melayani kula panjenengan ten alam kubur. Dadi lek wis ngene iki ora bener pujiane turu ijen ora ana rewangi. Omahe kumo buwa tanpa bantal tanpa kloso, turu ijen ora ana ono rewangi. Sing turu ijen ra ono rewangi niku wong sing ora iman. Ijen tenan. Tapi lek panjenengan niki iman, mangke direwangi amal-amal soleh. Amal soleh panjenengan niku benjing didadekke malaikat teng alam barzah, jenenge malaikat surur. Sing tukang ngrewangi panjenengan, nglayani panjenengan butuh napa mawon dilayani niku. Jenengan misalnya kok pengen ketemu karo Sunan Ampel, diterno karo malaikat surur. Aja kuwatir, malaikat wis pengalaman daerah kono. Orang ngira kesasar sampean. Boten dhewean. Nah terus jadikan bacaan Quran dan sedekahmu sebagai lampu penerang di saat engkau berada dalam kegelapan alam kubur. Jadi no kuburan ora peteng tapi padang. Sing madangi apa? Sing dadi lampu apa? Bacaan Quran dan sedekahmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula dongane wong Jawa, muga-muga jembara padang. Lah kuwi to, ora sembarangan wong tuwa biyen nek ngulangi anak putune nganggo filosofi ngono kuwi. Iku dijukono teko pesen-pesen agama. Ora syukur jeplak. Ben jembar kubure padang dalane. Mula wong nek mati niku ngisore dikeki lampu publik. Wong Jawa nek ngarani dilah ben wedi marang Gusti Allah. Mungkin ngarani Gusti Allah ra iso ya Gusti Allah kei lampu kuwi ben padang dalane. Apa ora syirik kuwi? Engko gampang men ngarani syirak. Syirik engko sik to, Bro. Wong ngekei dilah kok syirik iki. Pelajarane kaya dipundhut. Engko mayite dalam kuburan ana sing nyaponi noratan ben jembar. Nah disaponi ngono kuwi to. Lah iki maksude ngono. Dikei lampu ben padang, disaponi ben jembar. Ning nek ora ora tau tahajud, ora duwe amal saleh, ora tau sedekah, ora tau maca Quran. Ambok mbok saponi ratang sak nganjuk. Mbok kei lampu ora trimo dilaublik, tapi lampu sing kaya ngene iki nyentronge buwenter jrong ngene iki. Ya sepurane buang lampu mekan yo jrong, mosok lampu crut lampu apa? Ya percuma loh tiwasan mbok saponi dalane mbok kei lampu. Nek ora tau tahajud, ora duwe amal saleh, ora tau sedekah, ora tau maca Quran yo nganggur ketekur. Tapi niku sedaya pelajaran. Mula wong nek mati disendakepke kuwi no pinggire dodo kene no dodo ditumpangi gaman. Kuwi ora kok mayite kok nyekeli gaman. Ngelingno sing murid cekelono agamane. Kowe kapan wae nang ndi wae kudu cekelan gaman, cekelan agamane, agama agemeng aji. Ngono kuwi. Buntele diarani mori perkara 5 aja sampe keri, salat fardu sing 5 aja sampe keri. Lho ngono kuwi lebu rukun Islam 5 aja sampe keri, mripate diremke, ditumpangi kapas karo dhuwit. Kuwi maknane kowe nek ro dhuwit meremo. Matamu aja ijo. Diwadahi pendosa wis sing pendonga marang sing kuwasa, terus digawa budal
kok no gerdu iki nyang kuburan lho kuwi kok mayite mlaku iki mburi ana sing nyepyur beras nyepyur-nyepyurno beras kuwi filosofine yo kowe nek duwe beras duwe panganan iki tanggamu isi ratono tanggamu berbagi kepada sesama piuri kaya fakir miskin yatim piatu kaum duafa piuri ya apa ora mubadir apa nyatane bar ngono dipangan pitik kok nempiro sing dibuat lo pirang ton berase aja gampang-gampang sirik tuh kuwi lah no beras iki ana duit receh iki maknane dikongkon berbagi kowe bersedekah lan duwe aja mbok elek dhewe aja mbok emplok dhewe tanggamu ki wetengen sing fakir miskin kecerono dhuwitmu kuwi mula dikei dhuwit receh nyapo kok ora dhuwit atusan ewu nek dhuwit atusan ewu mayite jengkelanan lha sing mikul iki ketok dhuwit atusan ewu keleleran kaya dijretno mayite lha aku ora melok ngroyok ra uman iki nanti orang bener wong saiki modele nek ketok dhuwit ngono kuwi kok kowe aja ngono kowe nyatane pilihan apa-apa sing mbok pilih ya ndi sing ngekeki gelem milih gelem nyoblos mergo dikeki lha rata-rata sing dadi ya sing ngekeki ngene iki lho padahal gara-gara duit sing dibagi-bagekno nang gone sampean iki ora sithik iki akeh takono kepala desamu sampe saiki modale urung balik lho ki apa maneh sing kelas levelnya luwih dhuwur kuwi butuh bondo iki mergo kowe ora gelem nyoblos ora gelem milih nek ora dikeki dhuwit akhirnya yang golek bondo nggo bagi-bagi nyang sampean ben gelem milih bareng wis dadi yo piye carane balik perkara ketangkep urusan buri tuh. Yang penting nak balik. Berasa tepuk tangan tak antem itu sana. Wis salahmu dhewe. Kowe sing belajari ngono-ngono kae. Lane saiki nek milih yo aja sing kei dhuwit, sing apik. Kowe njaluk petunjuk nang Gusti Allah, ya Allah, sok iki gubernur Jawa Timur sapa ya Allah, Gusti Kudus ngono. Lah nek liyane ngekeki dhuwit tampani ora? Tampani. Kayak dhuwit kok mau terima uangnya, lupakan orangnya. Dan nyonyol. Nurut disaponi ben resik dosane ben padang ben jembar kubure terus mayite dipayungi nyapa kok dipayungi padahal sing kepanasan iki sing nikel pendosa oke mboten sing panasen lho sing mikul lha sing dipayungi kok mayite ngelingno sampean delok tenan wis mati payungan bloko lek wis ora iso kowe nek sik urip kok sombong lu kaya ngono kowe saiki nek wis mati ngene-ngene payungan dhewe wis ora iso njaluk dipayungi wong mulane urip aja sombong-sombong pangkatmu lho apa ketemu tangga takoni ora gelem jawab ya kok dhuwur pangkate ora dadi wakil RT kok kuwi ngelingke hari di mana tidak ada payung dan perlindungan naungan kecuali payung perlindungan naungannya Gusti Allah. Mula berupaya golek payunge Gusti. Wis muga-muga wonten manfaate sing kelaten. Kurang. Ngundang meneh. Nyuwun pangapunten ingkang agung kita ndonga. Mah. Ya, kula nek ge mengkae kan kula Saifullah Yusuf, nek kula Anwar Zahid. Nek ketemu gambar-gambar kula teng pinggir dalan. Berarti niku ana jadwal pengajian. Ngono lho Bu, bedane ngono. Nah, enten gambar-gambar kula teng pinggir dalan berarti kuwi ana jadwal pengajian. Ora kok nyalon sapa sing arep milih aku.
kula niku mboten bagiane ngoten-ngoten niku wis ana bagiane dhewe-dhewe. Kula bagiane ngajak panjenengan ten kene dalan kesaenan bareng-bareng ngoten nggih. Nggih nyuwun pangapunten sedaya lepat lan khilaf kanca panitia matur suwun pahormatanipun. Kula langsung nyuwun pamit. Mugi-mugi ngaji sareng wonten dalu menika pinaringan rahmat, ridho saha barokah saking ngarsane Gusti Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين